sampai teh sedulur tatina spesial kaki Bapak Nur Sam nggih. Ngapunten Bapak Nur Sam, rawuh wau siang langsung kirim. Bijing sedekah. Heeh, dekah nggih persiapan langsung lah tanggal 8 nggih. Nggih, kali woro-woro kangge warga Bangsa Wetan tanggal 11 bulan 11 tanggal 8 nggih. Marga Bangsul malih wonten bangsa. Nggih, spesial kangge Bapak Nur Sam. Atur nggih. Nggih.
Arendo Sorotot Arendo Cah Wayu Yo Suka Bandwe Toko Aduh deh Aduh mas Wong bagus Mbok enggal balik Wes gak iso balik ablas roh Aku kang tansah ngenteni Cinta-cinta aku cinta Cintaku sejuta cinta Inte Seliramu kuwi wis ora kaya adat biasa kok Gak ngono biyen arepe mangkat sekolah kuwi mesti WA. Saiki tak WA gak dibales. Ditelepon dipateni. Kok gedhe aku susuwe. Inte iki lho Lho, Inte bisu mas ya ampun. Atuh Dek. Apa mas? Loro Loro mas Kok tindhe iki kalau ora sengaja kok nindhe ngamuk pas brokalan pisane. Apa inte Apa kowe tresna tenan dikandani tresno kok. Oh inte Piye kok sampe tresna kundo nyoake erat Yen aku sampe yo piye oh intai Aku maling aja nganti lali meleng apa oh intai nang gajah cah ayu So tekan ning omahku mau yang nito ing dina siji sama loro wau telu pitu oh intai piye kok sampe apa monggo wiwalikmu yen kowe kok sampe aja nganti keliru ya intai bakal tak etokke Aku pamit kok sampe aku piye oh intai kuatir sebakal ketemu Wis setyanta pengati nganti kapan yang mung tansah tak eteni oh cerit aku wis kebacut tresno ya mung sliramu ya sing katon
bayanganmu mas wis mlebu pikiranku tobat kok koyo ngene rasane aku iki kangen ya pengen weruh apa bisa aku nyanding liramu kek saiki nyanding yo gak apa-apa juang ayu iya nek kowe jeblok e wong kang dadi pepujaanku tolong ana rasakan mene atiku Yago asam manis sing tak tunggu enteng kangen iki bisa mari semari yen sampeyan mas wis gelem nambani dah seger tenan paling kang tak suwene nolan wengi dadi apa kangene ati iki Cih, masih di jalur yang sama New Margolaras Iri Wijaya Arbosta Multimedia ya. Salam terbanjibun Pak Den Supardi ya. Bidal wonten gedung Puncak Kedungangi Sambeng Lamongan ya sepeda malih Pak Den Supardi sekeluarga wonten dalam gedung Puncak Kedungangi Sambeng Lamongan. Oke, mendengar telepon spesial kaget Bos Asno so Ibu Silani ya. Bos Asno so Bu Silani sudah dalu kemawon semangat Bos ini kok gaknya Mas Gunawan ngateni so Kak Garwo ya semoga gunang cepet duwe momongan Bos Asno cek gendong putune ramen gawe ora kerasan didelikan kon kerasan keluyuran dilihat golek ising disayang aku deh mombang miterangkanku gawe ora krasa esuk awan ganti bengi nek dilino rapet yen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekancanan tak rindek sangka katuman sari ngoceh dheweke ngalih pencokan wela kae tak sun baca ece podang kuning agawe aku di pikirku pusing gilai arwan menadu jeleret ireng tak sawang tak mbah manise manis bapoe ibu bunga yen temok sing kitane
Dik. bakal atiku ketriwang liyan yen si poda andutut Dudut piye kok? hati kepranan orang hatiku tansaya tak serani sun pikat mulut gendro sak lomang jagat iki Adelina Rondi kok sampai ambutoi. wong sira sing tak tresnani Sakno nono. nganti sabadae bumi sira tetep tak tresnani Jawa Timur tak ubangi Jawa Tengah tak terani Jawa Barat orang keri nanging ra ono sing ngerti Yang sayang iya sayang sayangku 1000 sayang. Tak cinta cintaku satu tak cinta. Do rindu rinduku 100 rindu. Kode ya. Ayu kok dilenono ndi jae sok kapan bisa ketemu wong bagus tu enggal bali gak bentuk ya Bali aku kang tansah ngeteni lah nek rono bareng piye cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta share gini dibanatarakan Pak Vina ya bisa nih buat Mas Omek Pak Vina buat dalam gendung sama Bu Vina. Oke pendekat tulan Pak Rena sugeng dalu sugeng mersani live streaming ya saking panjenengan Mas Omek di Kabupaten Malaysia ya Pak Davina bisa nih Mas Omek buat gendung sama Pak Rena wonten Kambak salam saking Mas Omek singgi Malaysia. Pak Sofyan Supriyadi wonten Telawak Gedung Adem. Sugeng dalu Pak Sofyan saha kanca-kanca menonton live streaming nuwun. aku mung tanasa kelingan nalikane biyen urip barengan senajan wis bisa suwe rasa kangen kok yo
ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane mas atuh dik atuh mas bondo donya kuwi dudu gorane nanging batin aku ora lilo gelang kalongo mbok wenehke wae liya turi putih ditanduran ning kebon aku yalah bapak mbok sira kembang apa kembang mlathi sak kempol mang karambung siji ayo kanca donya wiji supaya arep ben bukti turi putih ditandur Mas Gandhi ning Tegal bangsa wetan elak gedho iya mas kira kembang apa kembang melati aku seneng kembang melati ayo padha nyawiji supaya reben mokti turi putih Atuh, J. atuh mas ditanduran ning kebon aku semangat bos Asro yalah bapak nanti pakmu nemah tajam budal kembang apa mas sasananmu dik kembang blimbing aku seneng kembang blimbing ayo kanca sing eling marang Gusti sing turi putih ditandur bos Asro ning sawah bangsa wetan dipangan sapi paling sapine Caksim sing oh ujuli tenang man Caksim tak kon ngijoli ya mbok kira kembang apa kembang mondor tere dhewe nek pinggire sumur Mas Gunawan ayo padha tindakan jujur supaya urip ben mati
jari lure dalu-dalu nggih sebisa melek latar panjenengan Bos Asma saha Ibu Selani Mas Gunawan ngateni Bapak Sofyan, Bapak Supriyadi, Kementerian Telawah, kepada Bojonegoro ya. Sing dalu berani. Bos Aslo, sing digawe nggih. Mas Gunawan semangat penerus. Wis pokoke dadi jare lure tondo monto tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang
timbang lungguh dewe ati miring yen mok kalangeling pengin katamu manreng saben dina ingsun nang manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mong rika sing tak goleki rina wengi tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gedrong lila lila riko katone mata ayo duduk sanding ingsun riko mau ketemu mani lang gila kalung rengung Iman kirim salam kanggo Saibo sing duwe Papua. Budal, Bo. Asal salam. Saking Edu.
kaya ngenteni kumambange singa langkeng dajine retang lanteng kaya dijejuwe wakasane kontrang katring monggo Pak Paci, derek sekalian dipun aturi Pak Paci sing duwe gawe kali Abah Karjo betul napa? Abah Karjo, Pak Paci tanggale 5 bulan Sedoso. Dalam gonda kita delok teko omah man karo salame kanggo gaji gondel mantune Pak Rina to Edo yo salam kangge Tante Retno kang teko Membereno tengah Papua Kalap Darat Puncak Jaya Papua. Salam Mbak Sinden Saulin Budal yen kowe ora percaya bedelanan teko jroning godhong aku sumpah Rasulullah wati bendune kanggo kuwasa beda hatiku aku tansah
sesuk ora blonjo senajan kok bisa cingkir dik iya mas nanging bisa gawe padange pikir yen ora ngombe sak sore watone wae nglenteri kopi wis misuwur atuh Dik aduh mas rasa enak pukulan angklake tobat apa enake agame marap neng ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe Sarip Himalaya Mbak, aku sing teko, Mbak. Sarip anak penawa. apa re Kang to, Mbak. Sopo kono-kono ki tak wasi ki kok padha karo singgo, awake padha seger. Mbak, apa bener kok awake kok tambah seger, Mbak. Nek omah sapa sing ngoni, Mbak? Masa digoni Caksim. Nih, ya wis gak apa-apa, Mbak. Masih mbokku ngajeni endel. gak apa-apa re yang penting awet to Mbak, re teko dingloni Caksim. Teko dingloni ya Caksim. Budal, Mbak. Bangsa wetan. Ngene bos asna. Jagoane paiti titi gosir jokar burohe Abah Haji kulon kali sarip udahlah lebay yen sarip coba kewiane pancen aling maling tenan mbok rodo tak maling hasile iya mbok ora mbok tak gawe gelik rodo dhewe kok iki sandiwara gunung critane elot terus ya sarip tambah asa Himalaya
kondak gede dhuwur kang dumati ning tanah India sisih lor pocahe papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang tumanten ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondak gede dhuwur kang dumati ning tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya. Iya, terima kasih Rombongan Lamongan. Ki, gede kula terus Tiracah Mangonan Kampung Jombang sing dalu. Mugi berkat bermain mamae Dian iki wonten telatah wates winangun sambeng Lamongan nggih. Nggih sebentar malih kula terang dhumateng Ananda Sulistiantoro iki wonten Jatiracah Mangonan Kampung Jombang. Soho Mama Dian yang wonten telatah wates winangun sambeng Lamongan. Nuwun. Diadep karo sila diadep dhewe ya tuwake diombe bebarengan wae tuwak koyone lakak agawe marane sanak nanging aja lali karo kaluwargane kae lode tua wis teko demapan lungguh madhep karo sila jandake didep dhewe yen tuwake diombe barengan wae ayo dipangan iki
tak gawe marmeng sarak nanging ojo lali marang keluargane aku patenono wae temen wis tak gawe pepes timbang aku apa pisah karo kowe kadung mulai ganti ya tak pateni ae cuman tangis ngono pakonku apa kuwi kanggo tutup wangi sing atimu takno nono ten paiten tatune hatiku iki direcak tuwa mengasri ramu kang bisa nambani cerit belok nongko pari basan tresnamu jebul etok-etokan tulungono aku iki mah ayo wes aja nganti aku kok jati moh cerit wala sono awak iki dek emah mau ya wes aku pengen ten paiten kumpul dadi siji ten paiten kudu tak tangisi lho iki kok wengis temen atimu kri-sukri apa to ten boleh iki tanpa dosa kowe ninggal aku iki lho ten aku tunggu bojoku iki lho video call iki lho ten baleno taline tresno aja nganti bubarilah